Sukmawati dianggap menistakan agama, ya. Sementara kita semua anti khilafah. Lah, anti khilafah ta kowe iki kabeh? Lah, ngono ta saiki? Fatwa lho kuwi. Dan aturan pemerintah lho, tidak boleh khilafah. Sopo sing duwe ide khilafah iki sapa? Nabi Adam ini diinformasikan oleh Allah namanya apa, fungsinya? Fungsinya apa? Aku menciptakan di bumi khalifah, betul enggak? Khalifah kuwi wonge pekerjaannya apa? Khilafah. Khilafah. Iya. Lah, kok kowe anti khilafah? Kowe kafir apa muslim? Wong kowe nentang Gusti Allah kok. Sak Indonesia ini janjane kafir apa muslim? Kafir. Kafir. Mergo nentang prinsip dasar Allah ketika menciptakan manusia Adam yang pertama itu. Kan di sini dikongkon jadi pengelola. Tafsirnya terhadap khilafah itu mungkin memang berbeda, HTI sama NU berbeda. Tapi jangan anti khilafah, karena khilafah itu idenya Allah. Gawe Adam iki mergo arep dadekke khilafah. Arep dadekke khalifah. Disuruh mengurusi alam semesta, disuruh mengurusi bumi, disuruh mengurusi pembagian rezeki dan seterusnya. Kalau Anda anti khilafah, kowe kafir enggak menurut Pak Muzamil? Ya, menolak Allah. Menolak menolak idenya Allah. Menolak idenya Allah. Kalau anti khilafah kafir. Aku takon, nek kowe pelukis, bar kowe ngelukis terus tak parani warnane tak rubah, nesu ta kowe? Lah, Gusti Allah gawe khalifah kok kowe saiki anti khilafah, kira Gusti Allah nesu ora? Kira-kira nesu ora? Ana mulai nek kowe sengsara uripmu aja nesu, mergo kowe dhewe pancen kafir karo Gusti Allah, ya lah. Mulane angel uripmu saiki gitu kan. Ayo, mulai saiki mulai kita sinau betul apa yang Allah maui dulu itu. Khilafah kok dianti. NKRI itu juga khilafah. Setiap rumah tanggamu itu khilafah. Karena khilafah artinya berjalan di belakang Allah. Karepe Allah ini awake dhewe nuruti. Wani kowe ora nuruti Allah? Nek Allah innama amruhu idza arada syai'an ya ayyaqula lahu, baru kun fayakun. Jadi nek Gusti Allah karep ngene, kowe ya kudu ngene. Nek ora, dadi Gusti Allah dhewe.